bareng natidit utawi memperbarui syahadat kita tentang Allah Subhanahu wa taala. Ini kalau terangkan ya. Zaman Kanjeng Nabi teng azali utawi kita sedanten teng zaman azali. Misalnya ini contoh sing gampang, mana sing gampang disepakati. Allah pun pirsa nak jengben niku Imam Ghazali dadi ulama gede, Imam Syafi'i dadi ulama gede. Allah pirsa nak Zaid iki soben dadi wong saleh, dadi ulama terus mati husnul khotimah. Bareng ngono teng ora mahsyar di sepuro dilebokno swarga. Lho ngoten niku Allah pirsa zaman azali napa baru kemudian setelah Zaid wujud. Zaman napa? Azali. Lah anak pirsane Allah dan ketentuan Allah zaman azali, zaman iku yo ora ngono ngamali Imam Ghazali. Yo ora ngono ikhlas Imam Ghazali. Yo ora ngono prestasine Imam Ghazali. Bahkan beliau ditakdir jadi wong ikhlas iku yo kodok dari Allah. Zaid ditakdir jadi wong saleh yo kodok dari Allah. Zaman ning azali ora ngono ikhlase wong sing ngamal, yo ora ngono ahwale wong sing ngamal. Zaman iku mau ana murni keputusane Allah lan peparinge Allah. Mulane dadi omongane kita sedanten ngomongi mergo kita iku menungso iku sing iso diomongno. Paham ya dadi iso ngomong mergo iku sing iso diomongno. Misale kados kula ngandani jenengan anak ngamal sing ikhlas. Ikhlas iku ngamal ora krana pamrih, ora krana riya, tapi krana Allah taala. Lho ikhlas iku ning ndi? Zaman azali ku yo ngono ikhlas wong-wonge ora ngono apa meneh ikhlas. Sedaran ikhlas budi ngamale ati. Ya zaman azali wonge ora ngono apa meneh atine kan ora paham ya. Ngono deh wonge ora ngono apa meneh ikhlas ya apa meneh ngamale. Padahal zaman niku Allah pun mutusaken nak Zaid dadi wong saleh. Di zaman Allah mutusno Zaid dadi wong saleh iku krana prestasine Zaid ana kersane Allah. Kersane Allah. Sausé Zaid wujud terus nyata-nyata ngamal soleh, nyata-nyata kekuatan ngamal soleh taufike Allah apa krana prestasine Zaid? Taufike Allah. Iku mulane disebut ngene, lam yakun fi ajalihi ikhlasu a'malin wala wujudu ahwalin. Lam yakun hunaka illa mahdul ifdal wa azimun awal. Terus niki kula bolak-balik matur menane kata ulama sing mboten ngangsali kitab hikam diwaca beda cilik-cilik karena penghormatannya terhadap peran Allah tunggal dan tidak tertandingi dan gak butuh ngamal, gak butuh ikhlas, gak butuh ahwal niku ngeten iki. Mane ngeten iki mulane kok bener ya piye wae ayat kodok kodar sing semakna dengan iki kata. Kalau kalian balik ayat kodok kodar sing semakna dengan ini gitu. Misalnya ayat ma asoba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabim min qabli an nabraha inna dzalika 'ala Allahi yasir likai la ta'saw 'ala ma fatakum tapi ya wala tafrahu bima hadakum. Ora ana kejadian ning langit bumi. Ora ana kejadian ning langit bumi sing nimpa kowe utawa sing dadi prestasi ya. Kalau kalian mana orang kejadian di bumi baik yang menimpa kamu maupun yang jadi prestasi kamu kecuali sudah ditulis oleh Allah Mahfud sebelum semua kejadian itu menjadi nyata. Inna dzalika 'ala Allahi yasir itu mudah bagi Allah. Likai la ta'so ala ma fatakum supaya Anda tidak susah, tidak gelisah ning barang yang tidak Anda capai. Ora kasil juga itu sesuai catatan. Ora kasil ngalim sesuai catatan. Gak jadi pejabat negara sesuai catatan. Tapi wala tafrahu bima atakum supaya kamu tidak bangga, tidak arogansi, farah yang arogansi dengan apa yang kamu capai. Kowe saiki ditakdir sugih sesuai rencanane Allah. Ditakdir ngalim sesuai rencanane Allah. Ditakdir jabat sesuai rencanane Allah. Jadi intinya enggak ada sesuatu yang dari kita, enggak ada sesuatu yang dari kita yang mempengaruhi kersane Allah Subhanahu wa taala. Itu disebut lam yakun fi azalihi ikhlasu amalin wala wujudun ahwalin. Terus niki monggo sareng-sareng senajan tak kalimat tapi itu ngeko tengati. Iki kula pimpin mau syahadat pindah kersane kita ngerti meneh bahwa semua ahwal kita, semua amal kita
iku murni mun diputusaken Allah teng zaman napa azali. Mergo zaman niku sampean yo ora roh bentuk awakmu, yo ora roh dadi apa, tapi Allah wis nulis. Sampeyan bae iku mulang. Sampeyan oke niku ngaji. Kitab iki sampeyan akhire ngene. Ku kabeh gitu. Jadi orang perkara itu juga secara syariat, terus gunanya ngamal apa? Kowe iso ngamal ya, mergo dikersakno Allah. Ya gunanya wujud apa ya, semuanya kabeh kersane Allah ora iso. Wis pokoke ngoten iki. Berarti yang nak syahadat ngene iki disebut syahadat sing ikhlas, syahadat sing ora kepentingan, mergo murni, mergo ngerti tenan nak Allah nu pancen pangeran, lan Allah sing nentokno segala sesuatu. Lain darah ikhlas itu murni. Murni itu makna paling dekat adalah yang tidak punya kepentingan. Jadi kalau pimpin membawa barang-barang masyarakat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Terus ini penting sangat ilmu ini malah tentang Ihya Imam Ghazali. Imam Ghazali saking jazab ini. Jazab itu orang yang ngendikan sudah usul. Itu ngantinya tenang ketika Imam Ghazali. Zaman itu Nabi yang jadi Nabi, itu ya belum jadi Nabi. Jadi, apa zaman itu Nabi Musa punya amal yang menjadikan dia berhak menuntut Tuhan untuk jadi Nabi. Dan di zaman itu apa Abu Jahal sudah punya kesalahan yang untuk memaksa Allah untuk menjadikan dia orang yang sesat. Tidak ada prestasi Musa yang memaksa Allah untuk jadi Nabi. Juga tidak ada kesalahan Abu Jahal, Abu Lahab, Fir'aun untuk memaksa Tuhan menjadi orang bejat. Semuanya itu ya takdir Allah. Tapi kalau bolak-balik ngomong, gue ngomong ini itu berdasar syahadah dijayane Allah. Tapi sekali ke ngomong ini berdasar gugatan. Namun ora adil, sitok tiga apik, sitok tiga elek. Iku omongane setan, omongane wong ora bener. Ya omongane setan, omongane wong bener. Boleh kita nyekseni kita itu kabeh kalah ya Allah. Nah, misalnya terpaksa kalau baleni malih. Misalnya terpaksa secara syariat. Misalnya terpaksa kalau baleni. Misalnya terpaksa secara syariat. Kita bikin analogi atau kias. Ya analogi atau kias padanan untuk memahamkan orang. Ya contohnya gampang. Misalnya kalau di rumah ini misalnya rumah kula. Terus saya memutuskan ini ruang tamu. Berarti bersih, sering disaboni. Ini ruang ngaji, berarti bersih, sering disaboni. Terus saya memutuskan di pojok sana tak bikin sabideng. Sabideng di sini. Ya, kalau ya, mereka tak putuskan jadi sabideng di sini, di kamar mandi. Ya, orang bilang ini indah. Keramik yang di sini itu tidak bisa memaksa saya. Aku berhak buat apa gini, mengaku itu keramik. Ya dia nasibnya saja baik, ada kalau yang keramik adalah posisi tiga ngaji. Dan dia tidak punya prestasi amal, ya saya yang menentukan dia jadi tempat ngaji. Apa sebelum itu keramik itu punya ngamal? Terus aku ngerasa utang jasa, berhubung ini keramik gue ngamal, saya kita jadi tempat ngaji. Terus keramik sing elek, berhubung gue tahu misalnya aku, kita jadi sapi deng, ya ora iso. Bodoh-bodoh lagi prestasi ini ngarepku. Keputusan tertinggi yang aku kita ada keramik gue ngaji, itu ada sapi kan. Ya, tapi keramik di ngaji, saya di gue ngaji, ini kira iso bangga. Juga lah aku jadi gue ngaji, rako aku enak sebelum jadi sapi kan. Mereka iso wae aku rubah, omah kita pugar, saya ini madep ngalor. Sing sapi kan kabrut di kamar tamu, loh. Sing kene sak gawe sapi kan. Iku jenenge wala-wali ana wong sing prestasi ini apik, Allah kepen gawe sul khotimah. Sing sul khotimah Allah kepen gawe. Apik ya kok terserah sing gawe. Lah kuwi nek iso nyekseni Allah ngono iku disebut kesaksian sing murni, tanpa interest pribadi, tanpa kepentingan ke Allah ya faluma yasa. Yo karo saprote ya kita usah kesuwen dididik syariat, sawangane ngono iku kesalahane Allah. Lu wong poso kok salah, mungkin duwe kok. Salah. Jadi kambi itu nasibnya tambah-tambah, anak-anak sih dicoba, diserban. Tidak ada yang gawe, nasibnya apa? Jago pundak, jago pawon gak pantas. Ono kambi sing nasibnya kain jago serban, nyoro. Ya masih sionek, sionek oleh proses. Ono rambut ditebir rapi,
Sak dunya moto, wong seneng karo rambut. Yo nasib ya. Berpikir keriting, wong delok males. Sing duwe kepen gundul. Sing duwe wae risi, wah ya rasa wong liya sing duwe apa? Risi yo sebenarnya soe. Mereka hikam pasumat jadah, pasumat jadah itu ya semuanya itu. Jadi lam yakun fi azali napa ikhlasu amali wala wujud amal. Nek gak ngadal ikhlas, ikhlas itu pakanan apa? Kowe zaman iku urun ikhlas, mewujud ikhlas ora ngono. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimatih. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimatih. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimatih. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimatih. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimatih. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimatih. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimatih.